Ngaturaken sebuah parabekti kunjuk Senopati Jagur tarik paring tak tompo mung pangestu ari tamparan sangat anggen kula nampi dadosaken siji ekal ari dawuh Kanjeng Dipati Gunung Silo wis dek pasih panagung ora ing pendopo Ora Krisna matur kaya piye kewajiban Kanjeng Dipati kula menapa tetungging Senopati Prawontri Kadipaten Gagan Lasem saben pendak naliti karo prajurit wiwit saking prajurit magang ninggalipun Pratamtama anggenipun olah Delaraga sampun ketingal tatak lampir lan terginas sapanci-wanci wonten perkara manungsa ingkang badhe gempil kawi bandalem roh pinten sedaya prajurit sampun sagah beteni Kadipaten Gagan Lasem
Leres napa ingkang dipunaturaken Kakang Jagat. Kegiatan wonten ing Gagan Lasuk ingkang rupandhekan Kakang Jagat lan kula Puncak menika saged dados bentengipun Kadipaten wonten ing Gagan. Malah Kanjeng sak menika kegiatan sansaya kiat jalanan Kaneman sampun purun dados prajurit wonten ing Gagan. Tan saben dina panjenengan mung tansah kepengin naliti marang Katuteman ana tingkat Kadipaten Gagan. Ewo dene jiwa menungko dadi bakal wakil kita ana ing gambar bagian kaya Kanjeng Adipati Suryawiya awit ageng pamarga panjenengan sedaya kawula wonten ing sakupan negari Gagan Lasuk wiwit saking Joglo lumerek wonten ing Karangprasunan lumebet wonten ing kitha Gagan Lasuk wonten ing nyandang kecikrakan gesangipun sampun kagungan papan pangan lan sandang pratandha panjenengan satunggaling adipati ingkang saged ngayomi lan ngampi sedaya kawula wonten ing negari Gagan Lasuk. Jauh mergo aku jenengan Kadipaten Gagan Lasuk aku kepengin akeh Gagan Lasuk pindah golongan ojo nganti siji wae kawula ing Gagan Lasuk kan sadar menawi panjenengan kirang pitados monggo menawi wonten wedal inggih munggah kula timbrah pinjo piyambak leres atur kula menapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beri. Penjenengan beri mawon beri. Wini sepuh monggo. Yai Adipati Pangeran Sekar Yai Adipati Sumo namun mau Alhamdulillah bersyukurlah soalnya wong tuwa pindahingan ridhaning Gusti Allah kaos insan para ya mong salam takline konco bismillah goyo kan nanti mungkin kemauan emang rusak boholan ya yang dibati pengen yo
Soale wong tuwa ing sajroning kabupaten Dagan Orang lanang Pak Timblo ora. yen pancen ora ngrani marang tunggalmu wong tuwa murtado sithik. Soale wong tuwa bisa sing Turi kami jenenge ingkang tak